السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا ودغرة أعيننا محمدين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين قال الله تعالى في كتابه الكريم قولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وقال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربي زدني علما وارزقني فهما وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حضر مجلس العلم في رمضان كتب له في كل كتم عبادة سنة أما بعد. لا حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه وذريته وأنصره وأهل بيته رضوان الله تعالى شاء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين ثم إلى روح جميع أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغربها من برها وبحرها وسن سلطان الأولياء سام بقدر الجيل أن البغدادي قدسر المسيس وليس ربنا سديلي أوسي دين النقسة بني وبيسان صدوري الذين بلغوا الدين في بلدنا إن ننسى هذه سمعة جميعا من إن المسلمين المسلمين Jamil musannifina wal mu'allifina wa salam musannifi hadzal kitab Syekh Jalaluddin Abdurrahman Az-Zudi wa Syekh Jalaluddin Mahalli wa Syekh Qurtubi wa Syekh Syekh Nabi Pakdam Karim wa Syekh Abaina wa Mahdina Jaddina wa Jaddina bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب بابرئ بو بروشتوي غامنيا كل رب موكيتو تانصح من يعكنو Wadana Rasulullah dalam Allah subhanahu wa ta'ala yang kami sambut marah kesempatan yang yang menikah sakit sarang zahmah kempal dari kakan penguasa rutinan bulan Ramadan kandimu teman-teman lalangan saat tunggal punopo Rahmat salam konjuk dumadam jual kita Nabi Agung Muhammad Salam Allah ala salam minggang kita aceng-aceng syafaatipun minyak-minyak menjasih بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نقيم أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير الذين آمنوا وكانوا يتقون ولا أجر الآخرة لَمْ تميك جناح رتق فر lazina ketuake amanuka untuk iman so Alladina pa nulan ono sopa laiku ya takuna bod takwa takwa kabeh on iku ya takuna bodoh takwa takwaen Para bapak berribu prawi meliaken waten ing enjangngka pengker sampun dipuncidaken pilih. menipun Nabi Yusuf setahun medal saking penjara piyambaktipun dibun timbalik den sang Ratu kangge menerima kepemimpinan uta dilantik menjadi Ratu Mesir dibunlantik menjadi raja Mes Mesir dibunbau paken dibun bojoen kalian biyen ibu kowa Iya men Sulekho Wanten inga nyilakan jere celengkane rongil. Rongil nampo zuleho. Jadi, wanten nyilakan, sebajo nekit, vulngasiniku rongil, udhu zuleho. Zuleho neku pelayane. Pelayane neki, masawis dadi ratu Nabi Yusuf, dipun kukup malih, utu tidak pelayan malih, ngantos sedani pun, siti zuleho. Tapi, inga masyur, zuleho meniku garonipun, Nabi Yusuf malih salam. Ana sasampunipun Nabi Yusuf menika memegang tampuk kekuasaan dari seorang raja. Menika Nabi Yusuf boten kendel-kendel anjenipun ngajab dumateng kaumipun rakyate supados mlebet maring agama Islam. Nih, tepun jag sedanten kan padha mlebu maring agamenipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seorang diri Nabi Yusuf niki berdakwah sekang kenegrikanan tekan Mesir zaman patang puluh tahun sampai teng penjara Barong akhirnya pun biar di Bundati Raja berdakwah dewekan ngajak maring tauhid Gusti Allah subhanahu wa ta'ala saya ingat yang tiang ini kunjung akhirnya pun podom lebu agami selangkan tenopo tenna bis niku gole dadi raja niku banget disenengi lanang wadun seorang raja yang dicintai oleh rakyatnya sebab napak ngadil sangat merakkyat olas ahih ke raky tadi sangat merakkyat melas asih ke rakytik banget mengadle wong an nabi menikagang ini pun annipun dadi raja menika kali wahyu sehingga mboten tau ngukumi salah mboten tau ngukumi sing mboten leres selalu benar teng rakyat dirasakan begitu nikmat mempunyai seorang raja sing adil sing welas sing welas apa sing, sing rapiya sehingga lanang wadon seluruh mesir menika seneng kabeber nyusup sampai semua orang menika lebu maring agamane pun kusnya Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa niki. Lan sasaminipun Nabi Muhammad menika dangu mbuh pirang taun niki boten sebabaken sampailah kepada kenyataan impenipun sang raja. Inggih menika pitung tahun sing pertama menika makmur jibar-jibur loh jinawi. Petung taun sing kedua menika peceplik mboten nonton apa-apa. Para tatanglah monso sing makmur jiberjbur. Taun pertama menyekur Nabi Yusuf perintah maring Ratiate, perintah maring kepala bagian pertanian sune kun ngambakaken maring tanduran. Gogo gogo. Go, Cara lekong dikandung gandum yo, tandur kabeh se Mesir. ini tuh kabeh rakyat diperintah kon nandur kabeh pilih akan wingi sing dipangan sedetik sing liane disimpan seperlima nih di negara nang negara pinter pada musik nih jadi di bain lebih disimpan negara membeli seribu membeli selain ini negara juga perintah kon nandur sing amba banget tahun pertama niki panen sing luar biasa sehingga Nabi Yusuf merintahkan untuk membuat gedungan sing wadah panganan niki pertama kali wonten buluk ya ngumpulaken panganan tuku pangan tuku maling rakyat terus disimpen mantek gua Niki eh, wadah atau gudang yang panganan niki banget mundung mundungnya kurang ape gawe maning kurang ape gawe maning taun pertama niki panen luar biasa taun kaping kali juga sama panen sing luar biasa Nabi Supranta kon nambah maring tempat penyimpanan makanan niku tambah karo pirang-pirang niki semasir gudange pirang-pirang sebab sing disimpen niku napa ora kurang ni demetok ning sak godonge sak wite. Kedong yang karawiti ada gompan ngemen tanwa, ada gompan ingone-ingone, sapi onta, bahan itu. Nah, yang sini, utama berase, yang gompan menung, menung saham. Dan, sampailah pitung tahun berturut-turut, pitung tahun berturut-turut. meniko kemakmuran sing luar biasa pancen diparingi dening Gusti Allah sing makmur diberkatur loh Cinawi tansah dipun tethekaken umpamane nandur nang dhuwur watu pun bisa thuk dok, Nah, petung tahun berlalu gerih tekahe mangsa sing paceklik nah, niki. Sing pacek mangsa sing paceklik. Mangsa paceklik niki ya wonten tengre. Nggone dengan niki uh, arep ngeripe ceplik landhes bola-bali menangi jaman kuno niki. Tengere kali niki cara anikmah. Ingkang setungal ing menika wong kepengin mangan baik, Mangane sedelate kencot tur golem mangan lebih akeh ketimbang mangsa biasane. Niku tengere arep mangsan ceplik, Pak. Madang segat tok karo jangan rasane enak. Rasane kepengin mangan baik, tur wektu nek cepet kencot si, biasanya sedina nembek kencot wis tengahare wis ken kencot biasane niku biasane marjam 12 eh jarak jam 10 wis ben mangan maning niki jenenge enere arep masak ceplik tur mangane luwi akeh niku kemutan ben kali mbay asir gitu dadi biasane niku panen niku mon pan. aku lho gumul bahasa panen iki malah bocok padha ramadho Wihnya gilangka beras rumpuan modong boi ngante beras kur, kurang. Nyatang iwak, nih. Iga ngaping kali, peceklik barange barangnya langka, turgahnya ngantik katuk larang, barange langka, tur katuk larang, nih. Contohnya minyak goreng, nih, Peceklik minyak goreng, nih, ki. larang, ngantik ora umum, dong, La Wak. Lahur regak waslawewu, anusahawewu, pitungewu. Bahwa wow, ini kan jurah ukur bulu yang sangat banyak, jadi so, ini jurahnya, se kemasan selawanya 1 ah, uh, liter. Kemudian kalau 16 so, juta itu 1 liter, maksudnya 16 juta, 4 juta itu liter. Jadi selawanya, 6 juta itu 1 liter. niki harga yang sangat tidak wajar. Ini sudah diakibati gim perintah. Nih lagi cerita bahwa ketika kita menghadapi paceklik apa bayi barang langka, paceklik minyak goreng barang langka regane larang, paceklik minyak eh, tanah atau minyak maupun niku e, bensin ya regane larang barang elang langka, solar neng luar jawa ya angel, paceklik niku orang ukur madang beras nih timbunan segala macam paceklik. Pramilo pada suatu malam Niki wong sak Mesir rasa kencot kabeh. Saya ngomong-ngomong niku pada cerita. Alju, alju, kencot, kencot. Eh kencot, kencot. Sang Raja juga merasakan ketika setengah mungi. Niku, rasanya kencot. Dewi ke undang-undang. Sup, yusup, alju, alju. Kencot, kencot. Niki gulih undang-undang. Niki orang-orang yang jenang-jenang hatip. Tegisnya orang-orang di tujuh. ngomong, yusup, yusup, kencot, kencot. niki cerita ti awanul qaqti awale mangsane paceklik. Wis e tenren niku wis e iki nang Indonesia ora napa ceklik ku pemerintah terus wis ya. bantuane akeh ya. En. Pramila bahas esuk niku, esuk-esuk niku wong padha sambat kencot-kencot. Nabi wis ndonga karo Gusti Allah. Gusti, niki wis mangsa paceklik kula nyuwun senejan langka panganan arep Niki gulanyun wong kon pada ada dua rasa kencot. Niki ada dua rasa kan kencot. Didongan ya ke Nabi Yusuf, wong niki pada warek. Nah ini ku rasanya warek. Jadi bayas, pitung taun tengkrenteng. Tadi mangannya kur ngehorep or ngehorep-horep. Nah ini pada kencotan. Nabi Yusuf injang-injang niki ngumpulakan wong mesir. Wah, pidato pitato nang alun-alun Hai rakyatku iki wis teko mangsane sing dijanjiyaken karo Gusti di Allah Subhanahu wa taala. Kita telah melewati 7 tahun yang makmur bahkan menghadapi Pitung tahun mongso peciklik. Mulane mulai sekarang ora usah pada nandur, sebab nandur arep ubah-ubah wiji lan ora bakal dukul sak tukul bakal. Pusoka beh ukur ngubah-ubah bandak, ngubah-ubah pijir ora bakal pan, panenis. Siti usah nandur, usah tok, usah nandur, usah nguguk. Jadi setekan mangsanya peceklik, tekaningsi dijanjikan, karo gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Dan, bila pun... <clears throat> Pada waktu niku jaal qahtu bihaulin tekalan pocit sangat-sangat terkasa. Sangat weh gede banget. Lah niku pekewih banget gedene. Rekasane banget, terkasane sampean bayangaken terang enam bulan, bolong bulan, sak bulan berkasa banget banyu apa maning terang setahun rong tahun luwih banget terkasan, rekasane. Nah niku banget terkasane. Sengguh saking regasene, tahun pertama niki, masyarakat rakyat sing pada nyimpen enteng kabeh. gudang kudang yang rakyat, sing hudu negara, nikwis enteng kabeh pada dipangani. Sawis enteng kepriwe, tuku maring pemerintah, sing duwe, Nabi Yusuf ngalihis, salam. Di tahun pertama niki, wong pada tuku karo duit. Duitnya kumpul kabeh dengan Nabi Yusuf pun. Bon. Tahun kedua, Tahun kedua duit pertama, Teng orang ada duit di Mesir. Terus pada ngumpul kabeh dengan Tuku Beras. Tahun kedua, Orang ada duit dari Tuku, karo e, perhiasan, Emas, perak, Inten, apa, Tuku Beras. Emas perak itu yang jadi-jadi, Agim larat, Tuku ber Beras. jaman teng medeng biyen taun kidakon pecek klik niku bisa sing jenengane wong sugih uli sawah seprapat ukur dijoli gaplek rong kandhi Pak lha ya mending wetenge dhewe rasah wae sih niku Mbah Kaji Ibrahim niku tau ngijoli gaplek rong kandhi karo sawah seprapat, bayangkan kanjenengan saking murae sing jenengane saking murae sing jenengane kebun, sebab wetenge ten pencak niki nang jamana Gus padha niku. Tahun kedua, orang ana wong nduwe perhiasan, ora ana wong nduwe emas perak, inten berlian wis enteng kabeh kumpul nang kerajaan. Dan, tahun ketiga niki wis ora duwe emas perak, golek toko rak karo ing ngono-ngon. Ing ngono-ngon sing duwe niki wedhus, sapi, apa maning monta, godhoku beras mari Nabi Yusuf alaihis salam. Thes. Taun kaping papate wis ora ana ingon-ingon dukara apa karo budak-budak sing padha budak. butrak. budak cilik kawula didol kabeh maring Nabi Yusuf kanggo tuku beras, tuku gandum, sahingga nang Mesir ana budak kumpul nang Nabi Yusuf alai salam. Taun kelima wis ora ana kabeh dari karapa? gari karo apa, gari karo pekarangane. Kebun-kebun, ladang-ladang, sawah-sawah. Dol, kabeh, maring, Yusuf wong, hijau, liber, beras. Sepertinya ngulis sepiring lah. Ngin <laughs> Pus, ini limang tahun iki wis. Tahun kaping enam wis, ora ada apa-apa. Geri apa sih? Dari bojo karo anak. didol dol, maring, yusup-yusup, pokoknya sepertinya ada anak. Tidim paning, jendengar ke kabeh, jendengar ke bocok. Gula ukur kepengin madang sepiring. Ini kianak gula. Karena bunyi gula doltong sampean. Awas bunyi ini kan bisa didolong Kencot nih. <laughs> kencot ini itu luar biasa. Ngalah apa-apa. Kehilangan akal. Daripada mati ya bunyi ini karena anaknya Didol. Akhirnya pun tahun terakhir kaping pitu. Niki digari wong lah nang-nang-nang nang, pada marusup. Adul awak ke dewek munsup Kulah dati buddha kesahman, sepenting kulah nunutmang mangan. Semesir niki orang anak bandak, orang anak mas perak duit ora anak karangan, ora anak ingon papa. Kejabah kabeh duweke Nabi Yusuf ngalihis. Salam. Sehingga dia mengakini ki, ono pengomong, aku ke urung tawaruh, urung tawaruh, anak raja sing sugeh pakeki. orang-orang ra -orang kurbanar sing duwe menungsa di duwe kabeh. Samesir dadi budak kabeh. Masrae apa? Nunut mang nunut mangan. Samesir dadi budak kabeh. Bocah, anak, wong lanang-wanang dadi budak kabeh. Eh oh, niki. Lajeng Nabi Yesup menika ngomong mendika maring sang rajane. Ya bekas raja wis nemanten penasehat. Pun Aifa raita sun ngiropiun panjenengan sang raja caranya njenengan kepripun niki pendapatan niki Gusti Allah hole gawe crita kali kula iki jejal pendapatan sampeyan pripun iki bandha niku wis mabuk-mabuk pirang-pirang nang kerajaan sampe menungsa benteng kabeh sang raja niku la wong katulak katundere kemawon rek gambar kucing katundere wonten wing Niki kula wungko kula niki serat dipendapat akal kula pun telas. Akal kula wis ora bisa mikir supun niki karsane njenengan maajeng dipunlaken wungkul niki jane ya mung dadi kawula padha njenengan wis mati kabeh niki pun. niki ra janus ambruk nek mboten njenengan. Pun kula nderek mawon kersane panjenengan. Karepe panjenengan kula nderek mawon. Niki sang raja sak alu warga ini, kabeh niku pasrah Karena nabi Isa al. niki raja kula niki wong kabeh padha dadi kawula kudu kula pelayan kabeh. mereka-mereka niku dadi budak temenan mboten. Mereka kan menyerahkan yim dadi budak bukan saya menghendaki. Niki niku nggih adol awake dhewe kudu karepe Yusuf. Mereka menyerahkan ini budak. Bukan karena karat pula. Ini karep mereka. Pula ini. Serejankai budak. Ini pula ini. Orang menganggap mereka budak. Orang menanggap. Kau lembutin. Ini. Lalu pula ini. Wawantun pun. Bilai. Ini terang lawas. Ini orang dedahkan. Tambahin bilai. Orang mencari keuntungan. keuntungan. Jadi masih kan ini ku berak, lengah tumpuk sisa. nih, berarti ini akeh banget bu. Niki berarti berdiri di atas penderitaan orang lain. Niku bukan kaya ini ku nabi Yusuf mendika. On oh, teneng bilih kan niki ku lomboten ajeng mencari keuntungan sama sekali. Niki sang ratu. Kula niki ajeng balekaken bandane kabeh rakyat sing duwe tebaleng nang kabeh karangan-karangane Ingon-ingone kabeh ajeng kula wangsulaken sebojo sanake. Termasuk kerajaan nika ajeng kula wangsulaken teng njenengan kula butuh. Lah eh, endi to? Ajeng kerajaan menika teng panjenengan dengan satu syarat. Ini eh, dengan satu syarat. Antasanna nabi sunnati panjenengan derek tindak lampah kula. kulo niki agama Islam kulo kepengin wong kabeh semisir beja kabeh suwarga kabeh termasuk panjenengan man. panjenengan nek gelem balik otomelu melu maring agama ni kulo agama Islam jenengan Arab selamat lantak balik nah kerajaan ne sampean wah niki tadi benda pirang-pirang dia berjuang nang dalane gusti Allah niki luar biasa nabi Yusuf niki balik ke kabeh pokasan. Walah asal gelem mlebu Islam. Lanipun niki sira Yusup niku awale wong podo jilata, akhire wong podo beda. Niki rajane sing minen akhir dadi Islam. Rakyate sing padha jebberhalah dadi Islam. Siti Zulekha sing mau nyembah berhala mlebu Islam dadi bojone Nabi Yusuf sing mau rekasa picek nang desa Tukangemis dadi bojone dadi ratu dadi wong mulia. Menang raja Yusuf niku Ya diawali dengan sing rekasa rekasa, diakhiri dengan kebahagiaan. Nah, niki, oh niki, jadi po, raja niki ajeng dibaleki kerajaan teng Nabi Yusuf dengan catatan satu bahwa nengan niku mlebu maring agama Islam. And, Nabi Yusuf niku memutar roda kebijakan negara sepanjang paceklik niki mungkin niki aja ke tekanan dulur dulur deh pada tuku beras niku aduh bawa tekan negeri kanan jadi peceklik yang negara mesin niku tekan negeri kanan waduh ya, kira orang kira, kira ini. perjalanan onta niku berhari-hari tekan goni nabi yakub malaikis salah hebatnya nih niku perintah maring pelayane sang raja eh hey, perintah niki nabi usum diskuasa sih raja nabi diatur Marien mleng ngomong, "He eh, pelayan, sampeyan nek na raja, siji syaratte, gole masak separone biasane, sing biasane sepiring setengah piring persidane. Tur engko gole ngewehna, gole mangan isang raja, gole nyiapna daharan, kuwe ngrewis liwat ling siring srengenge. Dajor niki rajane Nabi, Yusuf. Wis mangane setitik, wis liwat leng liwat setengah dina." dengan pepun wong mundul-mundul pangane sukae-suke Maksud denabi isuk menika supados sang raja niki merasakan penderitaan rakyat. Ket jaman biyen kan ratu mulia terus. Sekarepe mangan anak, sekarepe penyandang disediakake, sekarepe tunggangan kabeh wis gari greng. Wong raja menawa titah meniko dadi sad sad panditoro ratu. Karena niku nggih. Nah, mulane setit ta yo mangan sanane, nyandhang seperluh segeleme, so, tunggangan kowe bojo ya pirang-pirang. Seniki on mluh dadi rakyat. Udu maslahih ora te ngemban nabi Yusuf ora ning kon pada padang raksakna so. Jadi, Ya dadi mangane diparo separo biasane, terus gole mangan bae wis setengah dinten-dina. Termasuk Nabi Yusuf niku. Wulih dahara setitik separo tur nek wis liwat setengah dina. Aene ku setengah dina. Wulih njur ono wong nabi sup jenengan niku lucu. Nyenungan sugih ora pira-pira, atajungah. Lah nyengok gelem kencot kok. Niki bandhol-bandhol pira-pira tuweke sampean kabeh. ingon ngono perhiasan mas prak budak bodhok panganan kabeh njenengan gelem kencot. Pada karo sang raja na, Sebab menyong telingan karo rasanya wong sing pada kencot, kencot. Anggara nyong warik, wimbuk ngantek lalain karo wong pirang-pirang. Dati nyong kiyo meluk kencot. Nyi kipimpinan waw. Rakyat kencot meluk Kencot, kencot bareng. Jamane ora sedih lalu, pitung tahun kerasa kencot terus. Warke ngrebar mangan thok sedhelak sedhelak baren niku ya kencot maning wong kan kepengin mangan bae ora ana panganan ora tanduran apa-apa dadi ledal niku mangan niku nguripur tok tekan tekane rampunging bilai sing dibarengi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala kan nah, iki e wes manten niki ayate di akhir walal a wa ajru wala aitul ahad qulalladhena amanu wa kanu yattaqun sing niku api ke Nabi Yusuf dunyane mlarah-mlarah nang dinti niku luwi api ganjaran akhirat sampeyan bayangake jeneng negara ku duweke wong siji lha wong siji ku nang desa baik. ora usak sedese duwe wong siji se RT duweke karangane wong siji bagus banget Ora usah RT, seprapat RT Karanganyar Wengsugi, wis darane wong Sugih. So, sugi. Sikiane wong bayar SPPT kok SPPT 10, mesti ndang sugih. Para ketua ya kok 10 bin nang sine, anu 5 ng binan. Darane wong sugih lho, apa mengko sing negara mbayar kan jenengan lho. Pombone ora kira-kira, ingone-ngone ya ora ukur siji juta-an, dadi Dua ke wong siji Sehingga ini ku Wala ajul akhratu kurla amna Ganjaran akhirat niku ku Loyapit ketimbang Dua ke dunia Siki dipahami Apa maning ku lo dua apa-apa Kayak gimana nih nabi Nah biasanya kayak gue bebe Dia makan es akhirat Daripada dunia lah apa maning ku lo jengan sing paling ku Dua setengah bau Yuracan seprapat bau bekadangan or ora seidu seidu niku cara teng gulo-gulo munduk biyen teng pondok niku seidu niku swidak rubin setengah seperempat set parune seidu bekadangan ora duwe apa maning 10 bin dinggone tok gulo nyelengi ngontok apa pantong iki kadang, kadang karangan apa ing ngene entong masih bojone nggo tuku karangan 10 bin oleh ngoten omah pirangan taun ngadeg ora dadi dhuwit sih ur mehlu barengan niki Napa malih namung kates mekaten. Mestine akhirat meniko langkung utami ketimbang dun dunia. Walau ajrul akhirati khurla amanu wakano kun. Contoh bahwa kekayaan dunia tidak seberapa karo ganjaran akhir akhirat. Wajah ikhwatu Yusuf ada hulu alaihi wa arrohum wa kumlahum Alamma jahazahum bijahizhim qala tuni bi lakum min abikum ala tarawna anni ufil fil qila wa ana khairul munzilin. Oh, Kon niki ayat tekan 53. Wes 57. Niki ayat tekan 57 seket itu, sekit, dulu niki terasakan tahun ngin yang dinati terus separoh, nggih. Separo, separone sebelas separone berarti pira niku? sakit yang sal sakit enam nggih, ya pas berarti separuh niki orang kejar. Bun, niki terasakan tahun injang, maksudnya kulo balik banyakku diniati niat ngaji gule kasang setahun. Nah, niku jadi setahun niki memanen mati agi niat ngaji, Allahumma aja amin dihmu mati temenan. Artinya kulo jangan niki niat yang ingin ngaji, yang tahu yang ngaji, ini bisa dituliskan di Allahumma. Amin. Amin. Jadi, tiga lirong tahun, minta lawas. Nyat, ini nyatanya drama -nya, kasih kurang bakal rampung Macam cerita ini, dua ayat, ini pun setengah jam, ini pun minta rampuh. banget dawah. Ini cerita ini jelas, cerita menikau ini pun bareng-bareng, pulau -bareng, panjang kepengin. rekasa sing awal beja sing akhir syukur bae orang menerkasa beja akhirnya yoro nonong ye. ya sehingga penting niki kulo panjangan kalian cita meniko kulo panjangan selamat dunia ngatas akhiratipun Allahumma amin ya rabbal amin sebab tengah surat susuk meniko beratus wah orang ratusan tok beratus ratus, beratus-ratus atau beratus beribu-ribu hikmah termasuk suri tolak dan contoh kehidupan wonten ing alam dun dunia pun kita akhiri jam ini kau niki kulan ngaji kali bocah orang rampung sih banget aja gula kebut mide, tekan badan kayak merampung boran iki, ngaken, Und, kita rampung akan ngaji pun kita tuhan ini sarang sarang monggo Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awwalina wal akhirnya, wa rodda lo wa ta'ala ashabi rasulillahi ajma'in Alhamdulillah bilalamin Alhamdulillah fi ni'amu wa yukafi mazidah Alhamdulillah kambayyan bagi di jala karimah adini sultanik wa maufirlana dunubana wa hotayana kullaha Allah maufirlana dunubana wali walidayna wali ustadina wali jahil muslima suliman wa arhamhum kama rabbayana sayyiruh Allahumma aftah kulubana kama futuh al-arifna Allahumma zidna ilman nafina maklan kabiro wa fahman kasiro fil lail nahar Allahumma sidna ilman nafinga wa aqlan kabiro wa fahman kasiro fil lail nahar inna ala kulli syai'in qadir Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa sotaqotana fi hadi syahri syahri muharram syahri kamu ramadon. ya rahman rahim rabbi ci'alli mukima sholati wa min durriyati rabbana taqabal dunga inna ala kulay singgudir rabbi habli minah rabbi inni dalam tu nafsi fawfirli fa inna kawfurahim fawfirli fa inna kawfurahim

Al-Madhubi alaihi maladbur Amin Setiap kebatan Menangkan kula matur Wonton ingkang tersinggung Namputin Wonton cerita Sing kula gawe-gawe Mungkin Anu cerita Kula nyungun si Aku yang samu terpaksa Ini pake bunge Saya kelas sewas mantan Hadan Allah wa iya Aku majibangin Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh